alamat ana saleh iku papan batene mukmin anut ing syariat kang dihen lesane alus ngendikane kapindo mulya akan ing wong tuwane. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Alamat salaiku bapak batane mu'min anut syariat ganti hennesane halus ganti kane tapi nomor ya يا ربي عاشاتي وتراني عذبت يدي رد العالمين يا أهيل الجود والكرم أبينو أسي وتكلم كمرة Kapai babat ngamal anot ilmune dadi tanggung jawab ana ngamurane kapai babat ngamal anot ilmune dadi tanggung jawab ana bisa melambai dunia akhirat ketemu bilai kita bisa melambai dunia akhirat ketemu bilai ya رد العالمين
Apai papat ngamal anot ilmune dadi tanggung jawab orang ngawurane. Apai papat ngamal anot ilmune dadi tanggung jawab orang ngawurane. Dunia akhirat ketemu bidai. Muka-muka kita bisa menapaki dunia akhirat ketemu bidai. Ya Rasulullah salamun ya Rabbi asyani wa tarani arbat yadi radan alami ya uhailal judi wa Oh
Asanggupan dengannya La insyara ya raya Asanggupan dengannya على النبي محمد Ali